Nggih. Wadkur id akhadna mitsaqakum. Wadkur lan nyebuta sira Muhammad. Wadkur lan nyebuta panjenengan Nabi Muhammad. Sampeyan sebutkanlah. Nah, dadi niku mantun diceritakan ngoten terus sampeyan elingno wong-wong Yahudi sampeyan elingno. Nek saiki lali sampeyan elingno. Ini termasuk bukti kenabiane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten menangi zaman itu kejadian tersebut, tapi Kanjeng Nabi bisa menceritakan. Itu sebagai bukti bahwa Kanjeng Nabi niki dikandani Gusti Allah, dan Allah adalah Tuhan yang telah menyimak perjalanan dunia mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat, bahkan sebelumnya. Sampeyan kandhani Kanjeng Nabi, id akhadna ing dalem nalikane ngalap sapa ingsun Allah misaqakum ing janji sira kabeh, ahdakum tegese janji sira kabeh, dijanji bil amali kelawan nglakoni napa? Nglakoni bima ing dalam perkara ajaran-ajaran fit Taurati ing dalam kitab Taurat. Terus pian pun janji kepingin ngelamalaken apa sing teng Taurat. Nek pancen kepingin ngamalaken teng Taurat, wong teng Taurat niku wonten cerita nabi akhir zaman. Nek Kanjeng Nabi medal ditutuhaken ciri-cirine pun. Nanti tiba iku illa sifratan wahidah, illa sifran wahidah. Terus faida fatatu fi faidan nabiyyu yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Sinten Ka'bul Akhbar. Waqad rafa'na lan teman-teman ngangkat sapa ingsun Allah fauqakum ing dalam dhuwure sira kabeh at-Tur ing gunung Tur ing Palestina, Jabal Tur. Al-Jabala ing gunung tulisan apa? Iktalakna ya. Iktalakna qolun iku bedol. Yang talakna bedol sapa ingsun Allahu ing jabal min asli saking poe jabal gunung diangkat. Ayo tak beleki lho. Ya, ngutus malaikat Jibril, biasa tugas malaikat Jibril. Gunung itu gelem ngamalno napa mboten, nek gak gelem tak beleki. Dadi wong niku nek diomongi gak kena, akhirnya gawe gepok. Ketika diberi pakai cara manusia tidak bisa, maka dihukum dengan cara hewan, diingatkan dengan cara hewan. Dipaksa. Nek wong diomongi tok disindir wis paham nggih pun, gak usah diomongi sing kasar-kasar. Jadi taraf-taraf untuk amar ma'ruf nahi mungkar itu ada levelnya. Nek disindir kena nggih pun. Nek wis gak usah disindir dipeliri tok wis biar aku keliru sadar nggih pun gak usah diomongi, cukup dengan dipeliri tok. Nah nek dipeliri gak kena, dielingno halus gak kena, kasar gak kena, ya dikepuk. Dikepuk. Nah ini kalau langsung dikai kono, nek gak ngono tak peliki kono. Diancam oleh Allah. Allah pakai cara seperti itu juga. Id akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur al-jabal ittala'nahu min asli alaikum lamma abaitum ing dalam semangsane bangkang sapa sira kabeh, emo sapa sira kabeh. Qabula ing nerima Taurat, mboten purun nerima Taurat, gak susah Nabi Musa. Wis ditimbali Allah 30 dina kongon poso, ditambahi malih 10 dina mantuk metu Taurat, ternyata umatnya nyembah pedete Musa samir. Susah. Makanya ketika Nabi Muhammad SAW dibantah kali umatnya, napa? Kanjeng Nabi mbagai kepala suku niki dikai 100 unta waktu mantuk perang Hunain iki. Terus niki dikai 100 unta, niki dikai sak menten sebagai kepala suku, nek mlebet Islam rakyatnya melok Islam sedanten kan ngoten. Akhirnya kali Kanjeng Nabi diparingi jatah yang lebih banyak. Sebagai jasa-jasa dia mengajak umatnya masuk, mengajak orang-orang di sukunya masuk Islam. Dia orang berpengaruh. Akhirnya terus lintung wah gak adil Kanjeng Nabi kok dikai 100 unta kene kok mbok.
powernya beda. Kan ngoten. Kanjeng Nabi gak adil. Akhirnya Ibnu Mas'ud matur teng Kanjeng Nabi, awas kandakno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dilokno gak adil. Matur teng Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Lah nek Allah mbek Nabi ini gak adil, terus sapa sing adil?" Wajah Kanjeng Nabi memerah. Ketika Kanjeng Nabi dituduh tidak adil dalam pembagian. Wah. Terus Kanjeng Nabi ngempet amarah beliau dengan menghibur beliau dengan cara mengingat betapa sabarnya Nabi Musa alaihissalam. Rahimallahu Musa. Muga-muga Allah melasi Nabi Musa. Nabi Musa dilarani umatnya kayak ngono sabar. Masa aku kayak ngene kok kate emosi. Makanya cerita-cerita nabi-nabi ini penting. Makanya termasuk metode mauidhah napa? Seumpama mengajak kepada kesabaran. Ayatnya disebutaken, hadisnya disebutaken, pun marang cerita. Jangan memakai teori jenuh tiang. Jenuh. Apabila begini, jika begini, pakai teori capek tang pikiran. Akhirnya bosan. Nah, mau itu seberapa jam, koyok 3 jam. Jadi nek cerita-cerita masih orang jam setengah ya. Yang ngarep-ngarep, wah, bingung. Jadi metode mau itu termasuk nanti Al-Quran ya, ada ceritanya. Terus ojo ngene tadi wong siapa lah, terus cerita nabi-nabi biyen. Metode dalam Al-Quran saja seperti itu, kita pakai metode itu. Itu contoh dari Allah Subhanahu wa taala. Nah sing bantah sampean dituno lah cerita. Mbak wong sakniki seumpama dijak sembahyang gak gelem ngeten gak gelem padahal wis oke. Dene sampean delok cilikan sampean mangan opo. Urip melarat. Ngeten. Nanti kayak Gusti Allah rezeki akeh kok sik gak gelem sujud. Mbul nek dicabut sampai Gusti Allah. Nah, kayak ngaten-ngaten. Piye dijajah kali londo, saiki dikai kemerdekaan, alhamdulillah. Kok sih gak gelem syukur, mbok nek dijajah maneh. La in syakartum la azidannakum. Niku id aqadna misaqakum. Wa qulna lan dawuh sapa ingsun Allah, khudu ngalapo sira kabeh ma ing perkara ataina kang awe sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh. Ambillah apa yang telah saya beri. Sampeyan tak kaya kitab suci Taurat ya wis diamalno. Saiki sampeyan dikai Al-Qur'an ki diamal sekuat tenaga, bikuwatin kelawan temenan. Bijidin kelawan temenan, wajdiyatin lan sungguh-sungguh. Sekuat tenaga. Abot ngamalno Al-Qur'an terus moro gak gelem ngamalaken. Repot. Ngene sak enake dhewe, sing enak-enak. Kelem sembahyang nek Idul Fitri kalau Idul Adha. Kelem riyo gak gelem po. Gak gelem poso. Sangel. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh ma ing perkara fi kang tetep ing dalem ma atainakum. Terus sampeyan eling-eling napa sing teng perkara yang diparingi Allah niku napa sing teng Taurat niku dieling-eling diamalaken bil amali kelawan ngelakoni di ing dalem ma atainakum diamalaken Al-Qur'an niku gak digawe baca-bacaan tok. Mangkane ngeten nggih. Target mestine arek cilik-cilik niku teng kampung-kampung diucap. Terserah pakai metode apa. Pakai metode Baghdadiyah. Alif ba ta jima niku. Abada saja harus aiu babiku tadi itu aniun terus anakum ayam terusnya monggo pakai tartil monggo qiraati monggo yang buang monggo terserah. Setelah itu kita masukkan ke dinia kelas 1 belajar nulis pegon nek ain titik 3 nd ya titik 3 ny mim bacane utawi kho iku mungkin nek pun saged belajar maknanya sing dasar mawon ya Aqidatul Awam Safinatun Najah Mafatihul Fiqh mungkin
Pun tahun berikutnya naik Sulam Taufik, naik lagi Mukhtasar Jiddan dari Semarang Maten, pokoknya naik terus sampai mungkin ngaji tafsir jadi paham Al-Quran tuh nggih apik oleh ganjaran. Nek mboten paham terus maca mboten alangkah nikmatnya wis maca Al-Quran tajwid betul, makhrajul hurufe betul, paham sak tafsir. Maca Al-Quran kok maca bahasa dhewe ngoten enak. Kita maca Quran itu seperti berbincang-bincang dengan Allah Subhanahu wa taala. Loh, Al-Quran ini dawuhane Allah kan? Nggih. Sama baca Al-Quran berarti sama dengan omong-omongan kali Allah. Terus sama digangen ngeten kan wonten ing Al-Quran kabeh. Niki saran-saran dari Allah Subhanahu wa taala. Dusurunal Quran wa dinunal Islam. Undang-undang hidup kita adalah Al-Quran. Wadhkuru ma fi la'allakum tattaqun. La'allakum supaya sira kabeh utawa menawa sira kabeh tattaquna iku padha wedi sira kabeh. Wedi saking napa? Wedi annara ing neraka. Sama semrap nang Al-Qur'an dijelasaken Allah niku la ta'khudhuhu sinatun wala naum, dan seterusnya Allah menjelaskan kehebatannya Allah teng Al-Qur'an dijelaskan. Akhirnya kita wedi kali Allah. Akhirnya dikangen Allah nek dipenggak Allah leren. Wedi disiksa, wedi neraka, wedi maksiat. Wedi annara ing neraka awil ma'asya utawa ing pira-pira maksiat. Bareng dikangen Kanjeng Nabi dikangen ngiringno sampean seiling apiye. Mbah-mbah sampean ben tau diancam kali Allah kate dibeleki gunung. Mergo gak gelem ngamalno Taurat. Terus akhirnya kepeksa gelem. Nek gelem nglakoni nggih la'allakum summa tawallaitum. Nuli mengo sira kabeh. Selang beberapa tahun wis lali kali ancaman-ancaman itu akhirnya lali malih. Mangkane paling tidak wong niku 40 hari kudu wonten ngajine. Nek mboten wonten ngajine, pertama saya dilingno lho, swarga neraka mantep. Oh, ini aku tak salat 5 waktu. Selang beberapa waktu mungkin lali. Akhirnya males salate, males malih. Akhirnya mboten salat blas. Makanya Islam niku harus ada kuliah seminggu sekali. Kuliah napa niku? Kuliah Jumat, wonten khutbah, pasti wonten ittaqullah. Nah, wong niku nek mboten Jumatan ping 3 rawan dikhawatirkan imannya jatuh. Nek Jumatan niku mboten usah tilem. Dadi khusus hari Jumat esuk kita libur. Makanya Islam niku libur hari Jumat. Esuk ibadah maca Al-Kahfi napa ngoten terus marang jam pinten tilem sediluk Jumatan fresh. Tangi mendengarkan mau itu khutbah. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ansar pencerahan. Akhirnya apa? Di hari Sabtu fresh lagi. Ahad fresh. Nah, sampai 40 hari mboten mirengaken ngeten pasti rawan. Makane iman itu butuh dicas. Cek full terus. Ngecasnya ndak menapa datang ke majelis taklim. Lah niki suwe-suwe napa summa tawallaitum nuli mengun sira kabeh a'radtum tegese mengun sira kabeh min ba'di dzalika saking sakwise napa akhdul mitsaq ngalap janji wae dijanji kali Allah kajenge dibeleki gunung ilmi sakit tegese mengkono-mengkono janji anit taati mengo anit taati saking taat. Andai kata mboten disakno kali Allah, moro dibres entek kabeh iki bisa saja. Wis gak manut maneh. Istisol bahasa napa? Istisol. Napa bahasa militer ini di bumi hanguskan. Genosida napa? Dintekno. Falaula fadlullahi mongko lamun ora utawi kanugrahane Allah
alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatuhu lan rahmati Allah lakum marang sira kabeh bitaubati kelawan taubat au takhiril adzab utawa ngakeno adab andai kata Allah mboten sakno nggih wong maksiat langsung pateni gak nganut ta nah sing ngene lho gak nganut karo aku pateni gak nganut karo aku pateni bisa saja kan ngoten tapi kalau Allah diinteni sedina rong dina telung dina mbok menawa umur 15 tobat mbok menawa umur 17 gelem syahadat dinteni malih setahun, 2 tahun, 3 tahun, 20 tahun, 30 tahun dinteni kali Allah. Andai kata Allah mboten sakno maksiat pateni, sah-sah saja kan. Falaula fadlullahi alaikum warahmatullahi lakuntum yakti ana sira kabeh minal khosirina iku setengah saking pira-pira wong kang rugi ail halikina tegese wong kang padha hancur padha rusak. Tapi berhubung Allah Subhanahu wa taala sakno sampai diutus nabi malih diundat-undat kali Allah kali kanjeng Nabi kan ngeten orang-orang Yahudi niku melakukan beberapa pengetesan iki Nabi akhir zaman temen tak kayak ini makanya temen Nabi akhir zaman makanya kan Yahudi kadang memberikan pertanyaan Muhammad tak badai iki ya dibadekno nanggo nabi-nabi zaman biyen nek sampean jawab salah nek gak jawab mosok nabi gak iso jawab kan di somame ditanyakan oleh yang ada iki jarene nabi akhir zaman tak badai kok mosok nabi gak iso jawab ngono kok ngaku nabi tapi nek jawab salah lho pinter ya Yahudi kanjeng nabi sampai dibadai ditangleti roh niku napa kok somame kanjeng nabi jawab roh iku ngene salah nabi-nabi biyen ditangleti roh wis gak iso kok sampean jawab ngene-ngene jawaban sampean kok sampean mboten dijawab mosok ngaku nabi kok gak iso ya padahal nabi ini harus harus cerdas akhirnya Allah langsung maringi wahyu datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulir ruhu min amri rabbi jawab Muhammad roh niku urusane pangeran gak usah takon aku dijawab tapi jawabannya bener mboten versine kanjeng Nabi dhewe tapi dari Allah kulir ruh min amri terus Nabi temen iki nah kaya niki kanjeng Nabi menyampaikan cerita-cerita yang sudah berjalan lebih dari 500 tahun. Ceritanya Nabi Musa. Ini berhubungan kan kali Nabi Musa. Mesti ceritanya kan sudah terpendam kali sejarah, kali perjalanan dunia kan. Terus ketutup, mboten bisa cerita. Akhirnya diceritakan malih kali Kanjeng Nabi secara detail. Sampeyan gak eling ngambang sampeyan dia tahu diancam pangeran ini kagak ngomong. Sampai dibeli gunung katanya. Diceritakan kembali. Oh iya. Biyen Bambai kalau cerita kok ngerti Muhammad padahal lahirnya nang Mekah. Nggih gak tahu teng luar negeri. Kanjeng Nabi kapan studi banding teng luar negeri? Mboten nate. Kuliah teng luar negeri mboten nate. Teng Syam dagang kali Abu Thalib niku hanya beberapa hari terus dengan mantuk kali Pak Hiro. Marang ngoten dagang betul dagangane Sayyidah Khadijah ya hanya sekedar dagang, enggak sempat kursus. Les kuliah mboten sempat. Terus mantuk. Dapat cerita itu dari mana? Kalau bukan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini cerita-ceritanya tadi sebagai penguat bahwa beliau ada benar-benar nabi. Bapak iso cerita teko pangeran enggak tahu ngantuk. Walaqad alimtum lan demi yakti teman-teman ngerti sira kabeh araftum tegese ngerti sira kabeh alladzina ing wong akeh ittadau kang nglewati wates sapa alladzina tajawazu tegese nglewati wates sapa alladzina
tajawazu tegese nglewati sapa alladzina al-hadda ing batas. Mereka itu melampaui batas. Dikongkon kok nerabas terus ini. Dikongkon kok nerabas. Mingkum saking sira kabeh. Sampeyan wis ngerti wong-wong sing napa melampaui batas. Fis sabti ing dalem dina Sabtu. Makane asale ibadah dinten napa? Dinten Sabtu. Sabtu aja mancing, aja goleki iwak. Mergi nek Sabtu pancen dados ujian. Allah niku nek Sabtu ngetokno iwak. Kewata. Padahal wajib ibadah. Untuk ibadah iwak akeh. Diserok langsung dadi dadi akhirnya apa? Mereka membuat tipu daya, membuat hela. Ya apa sekiranya iwak sing metu Sabtu niki kejaring njupuke dina Ahad atau dina liyane. Padahal adanya harta-harta sing muncul waktu itu ujian. Urip iku kanggo akhirat, aja kanggo golek donya. Bisa disamaki kelawan golek iwak, berburu ikan. Waqad naina lan teman-teman ngelarang sapa ingsun Allahum ing Bani Israil anu saking sayyidis sama. Wa utawi Bani Israil alul ailah niku penduduk ailah. Penduduk ailah. Hasilu anna sab'ina alfan min qaumi Daud kanu bi qaryatin tusamma Ailah indal tang Ailah. Fakulna monggo nuli dawuh ingsun Allah lahum marang alladzina ittadau. Allah dawuh kunu ana sira kabeh kira datan iku kethek khosiina kang ngado-ngado kabeh mubadina tegese pira-pira kang diadohaken sangka rahmati Allah. Tapi kedek-kedek niki terus mati kabeh ya mboten kok terus dadi sing kepong teng kebon binatang niku mboten. Dene ana wong ngarani manusia niku dari kerang ya aja percaya nggih. Aja percaya. Wonten hadis teng Muhtar hadis nek ana wong niku kok teko kerang ojo percaya. Andai kata wong niku teko kera. Kula kecilik niku lho teng kebon binatang pun untuk wonten kera. Kok gak ono sing terus metu dadi wong. Napa? Asale kecepong, asale telur terus dadi kecepong terus dadi katak kan ngoten iki. Asale kera terus berubah selang beberapa tahun semakin pintar menjadi manusia. Kalau memang seperti itu niscaya monyet-monyet sing teng kebon binatang ono sing dadi akhirnya kepengin mlebu kudu tuku karcis diisi. Mboten ada sampai sakniki. Mulai zaman biyen sing monyet gak ono sing metu terus dadi manusia mboten enten. Bohong. Manusia niku dari Nabi Adam alaihis teori sinten Darwin apa sinten. Fakulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Mubadina fakanu mongko ana sapa Bani Israil fakanu ngoten nggih. Fakanu mongko tinemu sapa Bani Israil ing Qiradah wa halakulan padha mati sapa Bani Israil sing dadi monyet niku ba'da salasati ayamin ing dalem sakwise telu pira-pira dina. Faja'alna mongko dadosaken sapa ingsun Allah ing ukubah siksa sing kaya ngoten. Aidil kal ukubah tegese ing mungkar-mungkar siksaan nakalan ing dadi tepo telodo. Dadi ibrotan tegese dadi nasihat maniatan kang nyegah minirtika bimislima saking nerjang sepadane perkara
amilu kang ngelakani sapa Bani Israil. Lima krono nopo siksa baina yadaya ing dalem antarane tangan lorone umat Bani Israil. Lima baina yadaya wa ma khalfaha nggih umam wa malan perkara khalfa kang ing dalem sak mburine umam. Cerita ini dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi nasihat bagi mereka dan orang-orang setelahnya. Ojo ditiru maneh, biyen wis terjadi wong sing kaya ngoten. Akhire seraka urusan dunia. Sampe tingali nek monyet dikai gedang. Sikile loro nyekel, tangane loro nggih melok nyekel. Cangkeme nggih terus melayu. Seraka gila harta sampai kaya yang bahasa Al-Quran wonten malih sing dibahasana kaya anjing. Au tatrukuhu yalhas. Senengane melet-melet, dikai melet-melet, gak dikai nggih melet-melet. Simbol dari keserakahan. Ailil umami tegese kedhe pira-pira umat allati kang fi zamaniya ing dalam zaman ukubah. Zamane disiksa di rubah dados napa? Monyet. Wa ba'dalan ing dalam sakwise ukubah. Wa mau'idatan lan dadi pitutur lil muttaqina kedue pira-pira wong kang takwa. Terus sekaligus jadi nasihat bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala semaca Quran. Wis lho ya nek wae Jumatan ya Jumatan ojo golek duwe. Wis sembayang ojo golek duwe. Kuno kira datan koyo gede ketangnya kaya monyet. Oh itu tandil muttaqin. Wong-wong sing takwa Allah ing Allah wa khusulan dikhususaken sinten Bani Israil. Salah. Wa khusu lan dikhususaken apa lafal muttaqin mau idatun lil muttaqin nasihat bagi orang bertakwa. Kenapa kok lafalnya kok muttaqin diistimewakan seperti itu? Bidzikri kelawan ditutur li'annahum karena sak temene al muttaqin al muntafiuna iku pira-pira wong kang ngalap manfaat. Karena yang mau mengambil manfaat dari cerita ini dari Al-Qur'an hanya orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Dia ngalap manfaat dia kelawan mau'idah bi khilafi ghairihim kelawan berbedani liyane al-muttaqin. Gelar niku sing apik niku gelar muttaqin, sobirin, syakirin. Gelar yang tidak akan hilang sampai hari kiamat sampai teng swarga. S1, S2 niku gelar teng donya. Ini penting juga untuk diterima untuk dakwah ngajar. Memang syaratnya itu enggak ada S. Ya tetap diusahakan agar kita bisa menyampaikan Islam di fakultas-fakultas, di sekolah-sekolah dan pemerintah-pemerintah. Ini monggo sambil nikah, sambil kuliah, bukan halangan. Nikah itu bukan alasan untuk tidak sekolah, untuk tidak belajar. Allah alam. Baca.